Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Sakertiku ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu-melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adhiku. Oh iya ngestaken dawuh. Kok arep nandhingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtah-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe lak Ndorowati eneng loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu lajeng seminggah yaksa menika kula ing badhe mapakaken Prabu. Padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku, aku bala 1000 kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe.